Cek. Cek 1 2. Cek 2. Wow. Halo. Wosku malar hamba bar kang kandha mulya. Cek lo, halo tes 2. Palaras campur sari kabiyantara.
layar Adendum Tradisi Jawa Timur Budaya Tayub versi Lumajang 2025. Para rawuh sugeng dalu sugeng Amir Sani ing ngriki gedhe cewetan tari remo 6 bersaudara ingkang dipun tindakaken dening Kusuk Maningayu ning Dipa ning Suliha saking keluarga besar di Palaras Kota Probolinggo ning Erni Wibowo ning Lia Musti Kanada ning Risma Anjani ning Dewanda saking Kota Malang ing ngriki wekdal dipun undang langsung utawi dipun tanggap Saiful Hajat 4 Seragai di antaranya Pak Ide Nuryono sekeluarga wonten ing dusun Pakel Kidul Kecamatan Guci Alit Cak Tikno Tias saha ibu Pakel Kidul Cak Suto saha ibu Pakel Kidul Cak Iim Putra saha ibu Pakel Kidul ing ngriki wekdal ing dalu menika kanthi dipun sponsori pakar-pakar tokoh-tokoh terop penggemar tayub ugi undangan khusus dusun Pakel Kidul Kecamatan Guci Alit ugi kala wau sampun dipun rawuhi pakar-pakar tokoh-tokoh terop penggemar tayub undangan 4 kabupaten Lumajang, Jember, Pasuruan, Probolinggo, ugi Teger. Wekdal ing dalu menika bekerja sama kalian Panggung Raya Alavino ugi kanthi dipun sugeng langsung Electronic Professional Sound System Alavino pimpinan Cak Imam pribadi saking Bedayung. Betal kanthi dipun dukung langsung kalian Production Entertainment Shooting VCD kaset saking Dawuhan Lor Kabupaten Lumajang ing wekdal menika kanthi dipun iringi langsung karawitan campur sari di Palaras pimpinan Cak Rasud Effendi pangendang Cak Parto bijil saking Telata Jendil Resongo Kuripan Probolinggo Jawa Timur. Sedaya kemawon sampun dipundhuluki kebudayaan ugi muspika daerah tingkat Kecamatan Guci Alit ingkang dipun suwun tertib aman lan sopan mbok bilih tertib aman lan sopan sampun dipun laksanaken kesenian kita paguyuban besar seni tayub ala Lumajang boten bakal macet pantang mundur ananging maju kabeh sumina merdeka kaping kali tetap merdeka lewat daerah tingkat Lumajang Atip Bersari sugeng dalu sugeng Amir Sani nuwun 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 matur sembah nuwun.
Tegang pambagya domate parawasa daya mangga pinara ingkang sakeca hamer sani kesenian kita Hore
Sebelum ngucapake motor talangkung dek para rabu istaja laki bini sepon tersebut bagus sebada di dalam tarup maupun luar tarup sampun rabu malam makin pribadi sati muslim sudah datang dari benci gedung Janjang Lumajang bersama Senento MC Jatimulyo Kunir Lumajang juga Bunasan Putri Karanganom di wilayah Kecamatan Senduro Lumajang Cak Muhammad Pojok Argosari juga Abah Ani, Abah Marwi, Abah Siono Taufik sebelumnya atas nabekel dari 4 serangkai tuan rumah di antaranya Bapak Ide Nuryono sareng keluargana di ketuan rumah saya tempatin. Nomor 2 Suto Bayu sareng keluargana. Nomor 3 Tekno Tias sareng keluargana. Terakhir nomor 4 Kikadito Iim Putra sareng keluargana. Sebelumnya atana bekel dari 4 serangkai tuan rumah ami bola mulai pencap peninggal sampai saat malam makin. Berdeteka kurang tertib ojak kurang sae. Atau undangan kepanjenengan kurang sopan tempat bendidangan sampun sediaki kurang sempurna. Kangkui dak jangan sedaja talangkong 4 serangkai tuan rumah sareng keluargana malam makin nyon sepora saya sombong batasan. Di dalam taring remo khusus di wilayah Jawa Timur Desa Pakel Kidul Gujialit Kabupaten Lumajang parlo ekaoni tentang istiadat adat gila adat panggilan kasar sumpengan badan taring remo nikah badaki sumpengan terutama isok ada keluarga 4 serangkai tuan rumah kirang kurang 3 bulan nikah pun diadatin gunana meramiaki malam makin juga kanca-kanca di luar sampun rabu kanto panggunan ya tor nyumpeng dulu sepertama Kikadito Bapak Ide Nuryono sareng Ibu Nuryono Ibu Ide Nuryono sona Oke kanto panggunan dulu. Saya nomor 2 Tretan Tekno Tias sareng nyonya Tekno Tias. Nomor 3 Suto Bayu sareng nyonya Suto Bayu juga Bayu Putra penerus Ide Nuryono Putra ya tore oke kanto panggunan Iim Putra juga nyonya Iim Putra ya tore oke kanto panggunan di Balaras. Monggo pan serangkai tuan rumah dulu ke panggung. Tinggal jangan jatuh sa kebeter. Nikata kira ngadu malam naun malam makin selaku nika kulis seneku. Ipas trai Pak Ide Nuryono apa jare sampean nyarangi jare. Mun lagu taro noro lah. Ayo gini le, Tekno, kalau di tengah. Karaoke pinggir kulon wis. Ayo Suto Bayu. Iim Putra. Ayo nang panggung di sini. Iim. Dan yang terhormat mungkin sudah hadir Kilura Sampurno beserta ibu mungkin sudah hadir. Kami mohon untuk naik ke panggung dulu Pak Kampung Mulyono beserta ibu Pakel Kidul. Aile Iim Suto nyonya
Sing ono di Buri, dah usah dijeluk wis, Sinoman. Ayo nyomping, munggah kabeh wis. Kene kantor dan syutingan. Ayo Mbak, munggah Mbak. Mbak Duh kan. Dan yang terhormat kami panggil Kang Bakri Ida sebagai tokoh terop generasi muda beserta nyonya. Bakal Kidul pindah tempat di Bodang. Kemis Legi hajatnya di bulan Rasul. Kumpul di rumahnya Abah Agus Solikin. Sekalian Mas Hoirul, Nyonya Hoirul, Yogayati, Nyonya Yogayati, Kampung Rawit. Beserta Ibu Kampung Salijika beserta Ibu Mul'iin sebagai orang tua beserta Ibu Selamat Pita beserta Ibu Mul Hoirul beserta Ibu Bapak Sutri beserta Ibu Trisno Okta beserta Nyonya beserta Mas Haji Hengki beserta Nyonya Jalon Rebuaki Bulan Jepar juga Nanggap Tayub Satoyar Tina beserta Nyonya Bapak Susiana. Ayo Kang Bakri Ida naik ke panggung dulu. Bapak Dukun Misari Bakal Kidul. Ayo yang terpanggil ke semuanya. Ayo Nyonya Bakri Ida naik ke panggung. Bapak Lilis Bakal Kidul Kampung Tinaram beserta Ibu Duraja Dusnul Wonokerto, Siatno Rita Wonokerto, Sudari Imron Wonokerto. Ketiga-tiganya Rebu Kliwon yang akan datang. Nanggap Tayub Grup Malang. Tidak tinggalan Bapak Ul Suwanto Bakal Kidul, Pak Kampung Titik Sukarti Sumarni, Bapak Sutia, Bapak Sulas, Bapak Eka Purbayu, Sugiono Nila Supunastu, Nyonya Supunastu, Bapak Yuyun LP Subika beserta Nyonya Calon Rebu Legi Jumatil Awal Nanggap Tayub, Bapak Wiranti, Bapak Siin, Bapak Widyo Sampeani Samianti Bakal Kidul, Kang Munakredita Wonokerto. Kami mohon untuk nyumping terlebih dahulu. Bapak Ismawati Bakal Kidul. Tidak tinggalan Sri Suwarno Bakal Kidul. Bapak Wiwi, Bapak Arista, Kang Suwarno Samini, Sati Lulut, Julianti Bakal Kidul, Ida Putri Bakal Kidul, Cak Mailin Bakal Kidul, Bapak Suliman Jatino, semuanya Bakal Kidul, Agus Samar beserta Ibu Bakal Kidul, Bapak Rita, Bapak Uwin, Pontradit, Sajidio, Bapak Yogis, Bapak Sri Wahyuni, Syukur Selamat Purdanda, Bapak Ike, Bapak Edi, Bapak Rohalim, Kang Sajidio, dan semuanya yang terpanggil, Mas Sintorogo Wonokerto. Tidak ketinggalan Jupri Tutik Talang juga terima tamu. Sari Pak Sandi Bakal Kidul, Bapak Lulut Bakal Kidul, Bapak Lut Mojo beserta Nyonya, Kang Lera Budin Rama Lepeni beserta Ibu Cak Rawi Lepeni, kalian Selamat Lia Bedayu, Kang Reza Bunamin Sigondrong, yang datangnya dari barat KM Yani beserta Nyonya, yang datangnya dari barat Bapak Nurila Bodang, Wahyono, Nyonya Wahyono Dedeben, sekalian Lilis Agus Wonokerto, Cak Karjo Lukman Bodang, Bapak Rebanu yang datangnya dari barat ke semuanya. Kami mohon untuk nyumping terlebih dahulu. Bapak Kampung Dikin Putra Gujialin, Cak Sopian Supir Andalan Kedawung, Bapak Kampung Nasir Gujialin, Bapak Nuraya Roy Putra Talang, Siswono Wonokerto, Bapak Sumari Bakal Kidul, Bapak Sumarni,
Marto Arpiana beserta nyonya yang datangnya dari Bedayung, sekalian Sukati Bapak Halim Jeboko, Bapak Yulianti nyonya Yulianti Bakal Kidul, Bapak Juani Paris Wonokertowaru, Kang Pujiati nyonya Pujiati Kayu Enak Persil. Kami mohon untuk nyomping terlebih dahulu. Siswanto nyonya Siswanto Sumberwulu, Bapak Lasiana Bodang, Bapak Lulu Bodang, Kang Sularin Bodang Jarai Tunjuk, Mahfud Kartono Tunjuk, Kang Selamat Chandra Dadapan, Bapak Kampung Umar Yoga Talang, Adul Bapak Aril Talang, monggo. Bapak Sulas Bakal Kidul, Sulianto Talang Burut, Bapak Sutin Bakal Kidul. Bayar ya re. Sekalian Bapak Yuda Kertowono, Rijal Putra Kertowono, Cak Sito Babaan, Abah Haji Timan Mustri Meran, Hidayat Kuntiono Tanggung, Sukoila Talang, Sudar Ririn Bodang, Topa Lisa Puji Alit pindah tempat pakai lor sebagai calon Solo-Soleki. Adi Bulan Mulut bagi Yoga Senduro, Kang Sabduri Alpan Ceboko pindah tempat di Stul Minggu Legi di bulan Sapar. Sekalian Kang Jumai Ropi yang datangnya dari Mojo. Monggo ke semuanya yang terpanggil, kami mohon untuk nyumping terlebih dahulu. Ayo dilanjut hadiahnya di Palaras. 4 serangkai neng senengane Pak Ida dungdungana. Ayo ning Suliha. Ayo idung meturuan dhisik. Oh, sing duwe Minggu Legi Sapar sapa kok? Ya Samsuri Alpandoro. Bedengalan nyaria. Iya mau nem boleh. Tuli tendung lek Suliha, maju pas tuli tendung lek. Tendung etika orang ke tuli tendung. Ampun malah cek nangisan.
Manalah guna main boleh lanyoon kasih kau besar Oke, terima kasih boleh turun karena ini masih jumpingan kepada Baide Nuryono, Suto Bayu, Im Putra, Tikno Tias. Ayo ngidung dhisik pergantian tinggal ning Erni. Ayo langsung dilanjut olahraga biar sehat. Ayo di Balaras. Tatiwa wato sing tulus Ajak gampang kelale marang pituturi wong tuwa piye mulane wong nyambut gawe ajak seneng kongkiren mondang nimuno rasa sentimen asam jambal supaya rahayu selamat empat serangkai singgu gawe zaman kita zaman pembangunan mulai sing dibangun
ayo padha temenan wong mulane ayo padha muji syukur kita diparingi Mbak Sulul iya dah panjang umur alhamdulillah amin amin nyambut gawe ayo padha sing jujur supaya lancar rezekine kabeh mujur wetare kali lalo lakulane kali kiati nyebrang rano uwote walane wetan kiati sing kolane kiati kiati asik maju ke depan kita sambit usum layangan kita sambut tuan rumah 4 serangkai kita ucapkan matur nuwun terima kasih semoga banyak rezeki berkah barokah rahayu selamat amin nek neng kene astungkara ngono Mbak Jul sampean haleluya ya tamu luar biasa Diva Laras memang oke pimpinan Cak Rasud Effendi penerus siapa dia Alip Putra Jos ya penghormatan pertama aku apa pean Mbak Sul sampean aku cili aku kan gede lah yo sing gede dhisik gede apane apane ya bojone ayo kidung yang pertama spesial untuk tuan rumah 4 serangkai oke wis Bondarena kembang langkir mana sekali mak kembang ya mana tena tinggal jangan pikir mana gini tiba lek ngene lah anget. Ya, Mbak Sul gilirane tarik. Aku endah. Yo. Karena kekal yang sang sinyang sangan janana
Suliha. Iya. Ono maneh Alvino Jaya. Loh, lek ngene semangat. Saiki sing ngedom Diva. Kok guyu? Apa? Oh, lha iki anak juragan oh. Ayo, Nduk. Ngejung stecu. Ya wis, wakil. Ayo ndang olahraga. Ndang pindah. Ya, loh, telah kehilangan sebuah kardus. Endi kardusnya mau? Endi? Oh, dietu. Wis mlebu nang bank. Aluk digawa nang omah nang bank saiki ilang. Digawa nang omah wis gawe bantal. Iya wis, muga-muga rezekine Pat Serangga iki mengalir. Amin. Duwike dele isor bantal aja dele bank. Ilang. Ayo. Ayo Basul. Ayo, ndang olahraga iki. Jadi semayan loh. Bila manja. Apa? Bila baca belolo. Bila walang nyalot. Eka saja. Rugi nekakno sing nom-nom gak gelem goyang iki rugi. Sing rugi sapa? Mak goyange nang ngarep. Ya. Arek-arek nang mburi. Maju. Lia maju. Devanda favorite Mas anu iki, Mas Tekno iki. Lek ndak ono Dewanda gak iso turu. Ayo bersama Risma. Nah, Diva. Ayo Pak Dek ngitung duwe. Duwe entek wis. Lho, duwe di. Lho wis disetorno, Bang. Oh. Bang Senento. Dikawa Bang Senento wis nandi wis Bang Senento mau wis. Ada payah. Dikawa. Iki kerduse maksude. Kerdus. Ya, goyang sing enak ya favorite. Nah, wong kene iki endi Mbak Sul? Daruh aku sudah. Kok iso daruh? Bowes ngono. Hah? Pakel kedul. Awak dhewe iki langganan jangan sampai mengecewakan. Iya. Iya. Iki sing dijaluk berat. Iya, Jok. Hah? Iki larang. Sing dijaluk berat ora ketang diluk, engko golek ana. Sing duwe gawe kan 4 serangkai. Ya, diluk ae ndak suwe-suwe. Sampean golek ana. Sapa sing pertama? Hah? Pak Ide. Ya lek ndak ro takono engko ya. Dah, sampean golek ana Cak Tekno. Wong sing kuwet duwe. Njaluk gendong Pak Senento. Sampean kok njaluk gendong, njaluk gendong. Sapa sing nomor 3? Pak Suto, golek ana lek ndak ro takono WA-ne. Kamu goleki bapakmu. Cak Iim. Oke, golek ana. Iki sing dijaluk berat ora ketang diluk ya. Oke. Ngedong dikeki berat. Awak dhewe gak usah goleki sapa-sapa wedi. Wedi. Aku engko tak goleki anu wis.
Lah sing jejere Aku tak golek bojo dhewe. iya iko golonno bojone dhewe. Nek Aku sampean sing ndi? jejere bojone Rika iku. Rambut putih. Nah, ora. Iku lho, Cak. Aduh, Cak Sam. Nah, aku tak goleki Cak Sam. Oh, iku wig. Oke, pisan kas kan berat ya. Lek ndak nggawa kesak, nggawa kresek ya. Monarena ampun malam tak kira mak lagu oleh Monarena neng sun pon seneng malam mangke tak kira pat serangkai mak ragu boleh Kerdusnya ndak bo, aja munggah ya. Iya. Awake dhewe ndek kene mama. Iya. Golek ana tuan rumah apa serangkai. Iki wis kadung penjalukan. Lendaro tak kono lho. Aku kok tak goleki sing tuwek-tuwek ae. Yo. Karo gandang. Pak Senento Mas kula nuwun Mas napa ten mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetambah estu bakal malih kula niki lara merga pacar iki kula suwuke sajak-sajake dik apa tambane kula dukun sakti Masal sakti babakan asmara masalah sepele cobi astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga sajak-sajake sampun cerita besok bakal dirabi dukun tuwa pripun lajak romantik tapi rasane kok ejok tenati kados-kadose sakit lumari napa dukun asmara dikoni ayo dong Mas kuwon pamit Mas kula tak boleh pripun jarane boten kumat malih Robi sante sampean yen kolom tak rabi waras selawase audio di Valoros Lalvino Jaya terus karepno iku wis karepe iku ayo dong nyambut gawe sesuk wayahe BRI dong
Ayo terus. Sidan ketapa estu bakal bari. Kula niki lara warga pacar rapi. Mriki dik kula suwuke sampun padane kula dukun sakti kondang babakan asmara masalah sepele cobi astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epek sampun cerita besok bakal rapi dukun Joko ayo maju terus belok kanan ayo terus belok kanan Lula tak mulai oh balik kabeh anae oleh sowo di sana pisan sampai hati dan kalau tak rapi para selawase oleh sowo wisan waduh lah kok mung seret rek tak kira bos sak kerdus iku lho tapi masih mung seret kok dadi abang karo biru aduh mbok iki wong aja lah mbok ojol tadi ada alhamdulillah disyukuri matur suwun gawe syarat ngene iki lho meneh wayahe bang ya berarti meneh wayahe bang mekar golekane Rismai mantep matur nuwun muga-muga berkah barokah 4 serangkai Astungkara ya tugas kita selesai kita lanjut olahraga sebentar saja oke Mbak Sul Diva Laras Cak Rasot Effendi penerus Cak Ali Putra pimpinane ayo 2025 Prabalingga Jawa Timur bangga nane yes 7 pira iki tandake 6 bersaudara waranggono kesayangane ayo Mimi bareng Diva Laras tunggonane yo ayo cekitan Diva Laras ono kene 4 serangkai yo iki sing ngundang mrene muga-muga tak dongakno rahayu slamet iki kajate bisa lestari rahayu slamet kajate ya ayo kanca partisipasi kesedihan Jawa ayo digali hitungan kula
semoga bisa lolos dari Diva Laras. Terima kasih. Merdeka.
aduh pipiku dicium Mas Joko. Aduh pipiku disentuh Mas Nento. I love you katanya kayun, katanya membara rinduku merinding jadinya. Asik kuda enak mata terbayang Mas Nento. Ku tak nyenyak tidur terbayang Mas Nento. Mas Nento. Oke lah no. Mas Nento. Oh yes, oh no. Membara cintaku, membara rinduku. Bang kumis tipis hitam manis. Mata jemuku memandangmu. Hey, sagoda pria berwajah tampan. Cintaku hanyalah Pak Nento ku sayang. Hey, yoho di barat. Ayo, Albino Jaya. Terima kasih. Aduh pipiku dicium Mas Joko. Aduh pipiku disentuh Mas Joko. I love you katanya kayun, katanya sekujur tubuhku merinding jadinya. Hey, kuda enak terbayang Mas Joko. Ku tak nyenyak tidur terbayang Mas Joko. Mas Joko, Mas Joko, membara cintaku, membara rinduku. Abang kumis tipis hitam manis. Jamuku memandangmu. Hey, hey, sagoda pria berwajah tampan. Cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Hey, aku bang kumis tipis hitam manis. Tak jamuku memandangmu. Sagoda pria berwajah tampan. Cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Terima kasih besti-bestiku semuanya. Sampun.